Rone wase regengake yo karo Mbak Lucy. Pasar ayo, iki awas. Adindaku sayang, paras cantik wajahmu yang ku kenang, tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah adik yang ku sayang. Yo, Pak Parto, Bogolan dari Laskar. Rone Wasit, yaitu Pak Lain diganti dengan Pak Parto dari Bogolan Laskar. Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Terharu aku nyawanya, akhirnya aku jatuh cinta kemenangan. Aja kejurat lah. Ayo. Yo. Kawin kontrak atur tempat-tempat jenengan datang Sutisno Budaya Pademan Tiban ing atas apa ayu bagya. Awas yo. Ayo, tanpa nono iki kan. Matur suwun Pak Lae. Kembang yo. Yo. Sebisa katamu, orang bagus sakit aku, goda hati, rentan Guyuban Tiban Cokro Baskoro saking Tlatah Kabupaten Tulungagung langsung ke perkembangan suasana ampun saya merata saya merata atasi karyo bersama Gajah Putih Trenggalek ingkang dipun pimpin dening Bapak bersama Putu Bapak ingkang saking Tlatah Maneka lan ugi saking dulur-dulur mrigi dulur Tulungagung ingkang sampun rawuh matur suwun rawuhipun sedaya mawon Sugeng Aryatin pancen yo tiban badane yo tiban nggih niki tuane tiban niki badan nggih halal bihalal pokoknya neng dhuwur sabet-sabetan neng ngesor tetap seduluran ya Pak ya. Yo
Mama sliramu marge wong manis aku kapan liwati Kamu sama datang ketua pemuda Sita selitane luku Yo rasa kalau dari suka kamu Jumatang Tulung Agung biar rasa jaga raya Harian Bapak Ketut Ketua Paguyuban samudra Paguyuban Tiban Kabupaten Trenggalek Bapak Pun Ketua Paguyuban Tiban Kabupaten Tulung Agung Sugeng Winarang Sugeng Rawuh Oke seluruh Paguyuban Tiban Gajah Putih Paguyuban Tiban Tulung Agung Putri Sugeng Rawuh Selamat Hari Raya Idul Fitri minal aidin wal faizin mohon maaf lahir dan batin ayo Pak Eko bisa lepek Pak bersama Pak Eko bisa lepek yo Rawati tiba anggur pulo-pulo tansani awas yo ayo Mbak Wini kan melu tangi rene redekake yo karo Mbak Lucy yo sawarane iki yo kaya ngapa solahan krindane sambutane kaya apa yo ayo Tiba ayu tadi tidak putih tapi ngaret tidak orang pondok Kodrowi yo dewi iya jawaran lipat ya jawaran pecah pulau-pulau macani pokoknya boleh nyuwun kanugrahe Gusti Kang Akarya Jagat iki awas ayo sing hati-hati yo wis kok tapak Joko mantramu kan gawe solalan men kamu lenok mati aku tadi tangan ora kalangan tetap satu dulu dah. Pondok Kodrowi pondok, duwe wisane iki naga Kertala. Karo naga karo kliting iki. Oh.
Sugeng lancar persahabatan saking dulur-dulur ratas oh ciaya Adirejo yo yo mulih wiwit biyen mula aku lawe sondo aku wong nesta tanpa bondo dunya Joko mlarat wong tuamu pangkat aku atas duwe air bersama pemuda Arsia iki wis wancine padha dijauhke karo bagus sing padha sugih ora nyono ya ora ladewa jabulane kowe teko ala-krama sadene ulang parane yen bengi rambulan jenengmu kaya ngene rasane ora duwe tresna tenan kok anggap sampeyan sangenge ulot parane yen bengi rambulan jenengmu kaya ngene rasane wong ra duwe tresna ulo anggap Pak Parno diganti kalian Pak Ipul Ketua Paguyuban Tiban saking Tulungagung sepeda balik John Sewu landangipun Pak Parno digantos kalian Pak Ipul ini punika Ketua Paguyuban Tiban saking Tlatah Tulungagung ya ayo aja segampang janji wong manis yen to abang abis bealu prasaja dimas ora gawe salaman saya rasamu tresnamu kaya anane tukule campur eko sangati ayo awas ayo suruh bantu kampung-kampung Cipu Broto ya kan pokoknya nek tiba dia wis lengkap bab wirasa yo ora rasa yo ora rokok yo sing